Anu main ini. Apa nih, Mbak? Oh, iki rong pemam. Engkong apa digoreng. Rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim. Para bini sepuh, para sesepuh ingkang sangat kawula bekteni kunjuk dumateng Bapak Ibu ugi para negas ngasat laosi keparenga ing mriki kawula ngampil kamardikan panjenengan sedaya nyuwun wedha sartawis keparenga kawula ngaturaken menggawi gatos sing sedya kadang kula Suparyadi dalasan keluarga wonten ing dalu punika kepareng lajengaken menapa ingkang dados sampun dipun ngendikaken kadang kula Kartara ing ajeng bilih ing mriki kadang kula Suparyadi dalasan keluarga kepareng ngaturi rawuh panjenengan sedaya kasuwun makembaling mriki keparengipun kadang kula Suparyadi dalasan keluarga panjenengan sedaya dipun suni doa restu menggah anggenipun gadhahi hajat wonten ing dalu punika. Kadang kula Suparyadi dalasan keluarga dalu punika kepareng ngawontenaken tasakuran ngaturaken syukur alhamdulillah dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala menggah sedaya peparingipun ugi kepareng nyodakoi Kang putra nuli ingkang wekdal punika kepareng nampi wahyuning ilahi nggih Kang putra yatra sampun kepareng badhe nurunaken wahyuning wiji sejati ingkang kepareng dipun kandhut kalian nuni bilih wonten dalu punika kepareng dipun sodakoi mawi adat saha tradisi ingkang kepareng lumampah wonten ing dusun Gablok ing mriki ing panyuwun mugi nuli anggenipun kepareng ngandhut pepasaning Allah mugi tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala tansah kaparingan karayon kalijayan katentreman kaparingana kesehatan sehat rohani menawa dene sehat jasmani sehat ingkang kepareng ngandhut saha sehat ingkang kepareng dipun kandhut satemah mbok bilih punang bayi ingkang kepareng dipun kandhut nuli menika sampun titiwancinipun sumer padang wawa mugi punang bayi kepareng lahir procot biar lekar sampun ngantos wonten grudha sarubitanipun kanthi mekaten wonten ing dalu punika kangge mirantosi anggenipun tasakuran wonten dalu punika kadang kula Suparyadi dalasan keluarga kepareng sedekah ingkang arupi golong tumpeng asan sekul suci dipun kanteni ulang sari panggang 3 tumpeng 3 panggang 7 tumpeng 7 lundung alus gorogoh Ininya panggangnya dulu. Mekaten wonten ing dalu punika kangge mirantosi anggenipun tasakuran wonten dalu punika kadang kula Suparyadi dalasan keluarga kepareng sedekah ingkang arupi golong tumpeng asan sekul suci dipun kanteni ulang sampun kepareng bikar dusun Gablok rikala bikas benantos sapriki sedaya kula dipun kurmati mugi saged mayung kantreman dumateng kadang kula Suparyadi dalasan keluarga utaminipun Kang putra
yatra sekalian nuni kasundan punika ngantos salajengipun. Kepareng ngurmati bumi gablok bumi ingkang kepareng dipun terpi balik griya kadang kula suparyadi terasa keluarga dipun ngurmati mugi saged ndayani dumateng kalih. Ini udah 4K belum? Udah 4K belum? 4K kualitasnya loh maksudnya. Ntar kalau udah jadi nggak kayak gitu? Kalau udah dihapus. Oh. Itu terlalu burung ya. Daun pompa. Kalau udah jadi. Nama nek? Isuan. Isuan. Kosek lagi juga ke. Belum ngalar sana dole. Ngalor. Betul. Batunya juga isi. Ayo. Ini udah bagian. Konven juga ikut panganannya ben ketularan. Jangan diceritakan loh. Harus dipecah tapi pecah. Pas dia ingatan kalau temen-temen. Aku lagi dicuil. Jaluk kertas lembar jadi enggak. Minyak dan Kertas minyak. kertas foto panel. Kuesek tangan. Kodong. Kodong. Musapa? Mana tuh Pun jaluk iki lho, Kang. Iki video lho.